Dolenan. Dolenan di. Bebas, pokok dolen. Gak enak lah wong loro anto. Kasih. Nek lu jan, ayo gelem. Sinau gelem lah. Gayamu dolan-dolan, ke dolanan ndi? Sik mau sithik ngagak kerkel ya omahe mulai sekolah. Mikir tugas terus ae jawaban aku engko. Ayo dolen ae, have fun. Betul nah kelompok anak arek-arek iku. Lagi pilih random kate ya pemane. Rata arek-arek iku. Tapi ketemu aku. Ya apa iki? Sarapannya wes. Derek anak we arek kongkon kerja kelompok. Bisa dibales wis. Sungkan aku mbek arek-arek. BTW lek pentase ditambahi anak sing gitaran ambek nyanyi apik paling yo. Ide apik iku. Kamu ndek gitar. Aku ana ndek omah, tapi ya apa lek aku sing gitaran, aku sing nyanyi. Era, Hah? Gak teko apa wis tak WA kok gak dibales padahal online. Kalau tugas ya kacau. garap tugas apa nih? Gorotok. Loh. Anak apa iki kak murid-murid kurang rame iki? Iki lho Bu arek-arek mboten kelompok-kelompokan drama. Lah napa kok Kak gelem garap tugas? Kurang. Kak dia mau kita singkiran iki Gayu. Wis diomongin kok gak ngomongin nang pucuk lan tono. Bu, nanging kula supe ngapunten. Iki rampung no minggu depan tugasé ku wis dimari kabeh. Saya ngomong. Kagak ngomong. Udah kerja kelompok iki. Aku saiki ngene. Kamu golek kanca sih? Aku melene keri yo. Wis dulu. Kono kali ini. Masa? Bisa anjing. Sepurane yo, soalnya wingi-wingi aku gak tau. Soalnya Aku bisa. Aku bisa ya. ya apa-apa lain kali aja di mana-mana yo. Nek kerja kelompok bareng-bareng yo. Aku bisa. Nek ndak mari